satunggalipun wagang. Satunggalipun wagang menawi sampun buntas anggenipun olah bilaraga badhe kula angkat dados senopati mbetengi ing penaruhan. Malah prayoga. Jalaran prajurit kuwi ra ngomongake priya. Senajan prajurit wanita uga kanggo tamenging negara. Nah, sawanti-wanti Demak betaken kula lila legawa. Tenan apa kepestu? Sing tak goleki prajurit wadon sing brondoli kaya ngene iki ya. Penaruhan krawan tamu. Tamune ora sasae tamu. Satunggali pangayuman ing Demak Bintara. Saka kuwi aja nganti kendhat nggonmu caos. Nggonmu caos unjuan kagem ngurus daluan salam. Arep pendheter. Kono. Monggo. Kanjeng Sultan. Menika sampun lega sanget ing bates kula. Monggo sesarengan. Iki tandha pangurmatan mulana. Kangge muraketaken nggih. Kanggo ngraketake penaruhan lan Demak. Mekaten Sultan. Bakal tak rahapi. Matur nuwun, matur nuwun. Pripun? Monggo ditelasaken. Menika benten unjukan ing Demak Bintara Sultan. Raosipun mesinipun benten sanget nggih. Monggo dipun unjukaken, pun telasaken mawon. Ana wong mati kok alhamdulillah Dus. Kaya ngene iki cetha menawa Kanjeng Sultan kena dura carane tunggul wulung ing atase ratu. Seda ing bumine musuh. Kena kanggo pasinaon tumraping satriya-satriya Demak kudu kang waspada ngati-ati. Sawetara iki ayo padha dirukti dene penangsang lan karebet golek ana tunggul wulung lan sisa-sisa prajurit panaruhan. Jalaran Demak kelangan panjenengane Kanjeng Sultan. Saperangan keluarga Demak iji mapan ana ing bumining musuh sangsaya mbebayani. Saya-saya panjenengane Kanjeng Ratu Semenanjung. Merga iki pawaan pawestri rak kaya ngono to, Dus. Nggih. Mila dumateng panjenengan Kanjeng panjenengan arsa kundur wonten ing Kasultanan Demak menapa panjenengan kepengin kundur wonten ing Panti Jepara Kanjeng Ratu? Kula kepen kondur wonten ing Panti Jepara kemawon. Menawi panjenengan kepengin kundur wonten ing Jepara kedah wonten ingkang nderekaken minangka dados penderek pribadi Narpa Cundaka. Menika wonten satriya kalih setunggal penangsang kalih karebet Joko Tingkir ingkang panjenengan pilih saha panjenengan pitados dados penderek sinten Kanjeng Ratu? Menawi babagan milih penderek kula pasrahaken kalian Ratu Kalinyamat kemawon. Nyamat ketiban sampur milih pendereke wakmu Ratu Semenanjung. Karebet apa penangsang Kalinyamat? Punten dalem sewu Kanjeng Ratu. Sinasa panjenengan salah setunggalipun pawestri. Nanging panjenengan salah setunggalipun ratu. Minangka panutanipun para putri utawi para wanita.
wonten ing tanah Jawi. Menawi panjenengan milih penderek mestinipun dipun penggalih kanthi weninging kawicaksanan. Awit dados penderek menika mboten gampil. Ngaten. Kejawi Kanjeng Ratu Semenanjung menika ngemban salah setunggalipun ponang jabang kaping kalihipun mbeta kawontenanipun Partisara. Paling boten penderekipun kedahipun satriya ingkang tetek tanggon tanggel jawab kados kadang panjenengan Haryo Penangsang Kanjeng Ratu. Oh, ngaten injih Rama kali. Nyaman. Terus Jipuk contoh pari kae lho, Nduk. Pari kae yen wayah woh, merapu kae anggen mrapune ndangak. Ora iso ndiluk, ndangak terus. Ki gabuk ora ana isine. Wong yo ngono. Wong angger kakean omong, kakean umuk, biasane gedebus. Pari kae yen mrapune kok iso ndiluk, meneng, mentes. Sok kala mangsa iso merantasi gawe yen menungso kaya ngono. Wis, gedhe percayaku karo kowe. Aku yakin yen ora salah kowe milih penderek Nyaman. kadosipun leres ngendika dalem Rama Kudus menawi ingkang nderekaken wos Semenanjung kedahipun satriya ingkang tanggung jawab kados Dimas Penangsang. Nggih. Pramila ingkang kula pilih dados penderekipun wos Semenanjung Nggih. boten sanes Dimas Karebet. Sing mbok pilih karebet, Mat. Nggih Rama Kalijaga. Ana wong duwe dagangan bobor iki. Ya ngene, aja anggap nugroho, dianggap nampa jejiban sing ora enteng. Ora usah dadak kesuwen, mara gage derekke kundur Kanjeng Ratu Semenanjung. Santai, Bro, sabar, Bro. Penangsang. Pripun? Wes kecekel ning nguteke wong tuwa. Perkara ora dipilih dadi penderek. Ki aja murina ing penggalih. Ing menapa mboten? Probos mirak ning Pagunjaran. Nggih. Nah, rene wong penaruhan wis mati. Luari kok Pagunjaran, genti-gentan perintah kon mateni Joko Tingkir. Ngaten. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Radene Jepara menika tasih ngersakaken ngasisa wetawis menapa pun dak lampahipun enggal menika wonten Kaya berani lawe-lawe wis kowe kula nama Kanjeng Ratu. Rama Kalijaga. Ya kayu ya koyo mundat kang urip lan sing uripake uripa kowe. pamunten menawi kula mboten saged. Kawijilanipun Ratu Semenanjung. Wong Islam kuwi kudu mutawarik. Mutawarik kuwi sugih ing pengati-ati. Aja sugih sembrono karebet. Menungso ati-ati wae sok kala mangsane cilaka apa maneh gedhekke sembrono. Tuladane kaya kowe. Coba.
Sopo sing nyelakakno kowe? Musuh lawas golek ana, Bet. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Piye Profesor? Sampun kelampan. Karabet mati sekitar wong. Karebet wis mati. Nggih. Partisara sing gawa Kanjeng Ratu Semenanjung. Menika. Nek ngono kowe sumikir saka papan kene. Mengko yen ana apa sing wis satriya kang wedi ing getih, jirih ing popati. Tetila kowe tabuk silih tangan kowe perintah lan tumenggung Prabu Semi supaya nglena lanang. Ya, ora nak selai. Pancen aku sing jagat Demak. Aku ora kelakon dadi sultan ana ing Demak. Yen ngono cetha kowe kengalap kalungguaning Saka karo santri Panti Kudus. Ora ana apa-apane yen santri Kadilangu kok didu karo santri Panti Kudus. Lah wong kiyaine wae ampuh Kiai Panti Kudus. Kowe saiki mateki yek bongko yo.